Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asik. Oke. Okay. Sayang, apa kau ikut cerita hatiku, mengharap engkau kembali. Sayang, nanti mau terambutku. Luntur tresnaku asik. Okay. Asik. Wes tak coba ngaleke jenengmu saka atiku satenane ra ngabesi se tresno sliramu dupa pujane ngati nanging kowe ora ngerti kowe sing tak wanti-wanti malah jebul saiki kowe mblenjani janji cara hidup semati nanging apa bukti kowe padha tresnaku demi wedokan liya ya wes ora apa-apa. Cuma aku bisa lilo Desember kali sinten yang campur makatan pemberana uretku. Ho eh aku welas no nimas aku masa no aku nangis nanti metu elo kete pute buja mengharap engkau kembali. Ucap sayang nanti memutar apakah nonton tresno hari demi hari wes tak lewati yang pancen darane kudu kuat hati ibarat kesego uwes jadi bubur tresno iki ora bakal luntur satenane aku iki pancen tresno ngamu ora liyane sing iso dadi penggantimu wes tanggung awakmu sing cocok ning atiku nganti atiku njer atimu ora bakal krungu nek sambat kale sinten yen sampun mekaten merana uripku. Oh eh aku aku masa doaku aku nangis nanti metu lo ketepute. Sayang apakah kerengu cerita hatiku mengharap engkau kembali. Sayang nanti muter rambut rapatkan luntur tresno. Yeay sayang apa kerengu tangis hatiku mengharap kowe bali ning jero ati iki nganti rambutku putih nangis elu jadi ketembok yo gek nang bali lakone tresno siji aku marang silamu kok aku ning atiku aku ora iso ngaku sing satenane ning ati mung kanggo siramu tresnaku tetap ada di selamanya sampai akhir hayat ini. Bye.
Okay.